Ya. Dulur. Sejatine aku ngene iki ya terinspirasi karo Tukul. Walah tuk. Tuk itu. Walah jatuhnya api. Api Tukul kan. Lah iya Tukul toh. Tuk ya apa tuk ya. Tuk. Jorok iki. Oke. Prasa aku lho. Prasa aku yo ora enek sing ngomongne Tukul ganteng lho. Sumpah lho. Gak enek beles. Tapi bo, aku dhewe nek umat yo seneng. Sing ganteng aku. Padha lek trimo karo aku ya yo padha eleke. Lakoni kan. Lah iya padha eleke maksudku. Tapi rezekine akeh kono. Oh iya. Nasibe lho akeh kono. Nasibe penak kono. Padahal biyen iki yo wis ngono kuwi lho. Apa meneh saiki mung nek ngono tal walah tuk mbok pikir elek dhewe lho iki tunggale.